Mulane ten Quran niku dipuntetepaken bagusé menungsa urip nggo donya siji hablu minallah, hubungan baik kepada Allah secara ibadah. Wa hablu minannas, hubungan baik kepada sesama manusia secara hidup bermasyarakat. Namung niku. Nek kaya ngoten urip niki iso sampurna sampai besok sowan dengarsane Allah Subhanahu wa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabar itu cantik, sabar itu indah. Istiqomah adalah mengangkat derajat kita dunia dan akhirat. Para hadirin, masalah istiqomah, segala perbuatan yang baik secara istiqomah bisa mengangkat derajat kita dunia akhirat. Enten cerita sahabat Sya'ban radhiyallahu anhu. Sana Sya'ban. Enten sahabat Sya'ban radhiyallahu an, enten sahabat Sya'ban radhiyallahu an. Sahabat Sya'ban radhiyallahu an menjalankan sembahyang lima waktu berjamaah sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mboten nate telat sampai akhir hayat. Umpama ten masjid griki, sebelum waktu sholat, sahabat Sya'ban niku sampun jujuk pojokan sisih ler sisih kilen beber sajadah teng griku. Ringkese cerita. Setunggal wakdal sahabat Sya'ban niki waktu sholat subuh mboten hadir. Kanjeng Nabi sangat mengenal, seluruh sahabat sangat mengenal. Begitu komat, setelah komat Kanjeng Nabi niki tanggret datang para sahabat. Para sahabat sak durunge sembahyang, aku takon, dongarene dulurmu sahabat Sya'ban kok ora sembahyang berjamaah subuh? Sopo sing ngerti haliae? Sedaya sahabat jawab mboten ngertos. Kanjeng Nabi langsung dawuh, ayo sembahyang jamaah. Sakbadane sholat jamaah Kanjeng Nabi ngendika, para sahabat, ayo diridakno. Mari sembahyang iki, mari wiritan, gak perlu mulih, ayo bareng-bareng nang omahe sahabat Sya'ban. Bareng dumugi daleme sahabat Sya'ban. Daleme sahabat Sya'ban niku ageng jembar, tapi ketinggal sepi. Estrine sahabat Sya'ban pirsa menawi Kanjeng Nabi rawuh kalih para sahabat, diaturi sedaya mlebet. Bareng pun sami pinarak, Kanjeng Nabi takon dateng bojone sahabat Sya'ban. Bojone Sya'ban, nggih Kanjeng Rasul, dongarene bojomu kok gak jamaah subuh. Nun sewu Kanjeng Rasul, bapak lare-lare sampun inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mboten matur bapak itilar mboten, sampun inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Nuwun sewu Kanjeng Rasul, panjenengan niki wau sampun ketelatan, bapake lare-lare sampun disarekaken. Mergo perjalanan saking masjid dateng mriki niki tidak kurang dari 2 jam. Bojomu lara apa? Mboten sakit Kanjeng Rasul. Pinarak tenggene kursi namung maos Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar dilar. Ngene bojone sakban, wong mukmin muslim nek mati dadak iku mesti ninggal pesan kesan. Ninggal pesan apa bojomu? Namung sing kula pireng Kanjeng Nabi sepindah, mengapa tidak yang lebih jauh? Nomor kali, mengapa tidak yang lebih baik? Nomor 3, mengapa tidak kesemuanya? Kula mboten ngertos Kanjeng Rasul. Kados ngoten niku, lajeng malaikat Jibril alaihi salam rawuh beto wahyu sing unine innal ladzina qalu rabbunallahu summastaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannah. Mungkin mengapa yang tidak lebih dekat dengan ini? Dari sama dan mengapa tidak yang lebih jauh? Ini pertama. Nomor kali dipun beberakan karo Kanjeng Nabi, mengapa tidak yang lebih baik? Bojomu iku nek budal jamaah sembahyang subuh berangkat dikit jam 3 bengi. Pada waktu itu musim dingin, dingin mereka kali mereka mboten sami. Bojomu nganggu jubah rangkep 3. Jubah yang paling dalam, jubah yang putih, jubah yang istimewa, jubah yang kedua, jubah hitam penangkal rasa dingin, sing terakhir jaket landung kaya jubah. Bojomu berangkat nggo tengah dalan, tibake ana wong sendakep nggo pinggir tembok diparani, "Nuwun sewu, Mbah. Asrep ngena. Napa jenengan badhe jamaah dateng masjid?" "Nggih. Nek ngoten jaket kula niki kula lepas, Mbah. Jenengan agem selamine kersane jenengan nek budal jamaah mboten kasrepen." Sebab bojomu sedekah jubah sing kaya ngono iku diketokno swarga sing nomor 2. Alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Bergembiralah, itu surga yang disiapkan untukmu karena kau sedekah jubah untuk orang yang akan sembahyang. Sing nomor 3, mengapa tidak kesemuanya? Sahabat-sahabat nek berangkat jamaah duhur teko omah iku berangkat jam 8 pagi. Pada waktu niku panas terik matahari. Di perjalanan enten tiang dodok dan pinggir dalan diparani badhe jamaah, "Mbah, nggih, Nak.
lan napa kendel madaran kula sakit kenek napa dereng sarapan. Monggo Mbah mampir ten warung dadi budal jamaah nang warung dhisik gak apa-apa lulungan niki pokoke istiqomah dengan bareng tenggane warung langsung anu Mas roti. Roti mereka siji niku kaya terbang ngoten. Roti nek nyar rasane nikmat niku disigar niki Mbah Parudang. Kula kalih sampeyan unjukane pohan. Mantun dahar roti, mantun nginum pohan, langsung sembahyang jamaah dadi bojomu ngucapno mengapa tidak kesemuanya? Dawe kusi Allah wa abasyiru bil jannati lati kuntum tu'adun, bergembiralah. Itulah surga yang akan kau tempati sebab kamu sedekah separuh roti. Mulane yang diucapkan mengapa tidak kesemuanya? Mpun sampai kaya tenggen kula nek oleh ngaku cinta nang Kanjeng Nabi luar biasa. Diomong-omongno tapi mulutan boleh jago sing digayasan suwi-wi. Dan iku nek jan kula ngoten. Para hadirin niki sing ngingi-ngingi masalah salat. Bareng sing ngingi perjalananane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saking Masjidil Haram dateng Masjidil Aqsa. Kanjeng Nabi nitih buruk. Buruk niku bahasa Arab maknane kilat, barkun niku kilat, nek burukun raja kilat, lebih cepat daripada kilat. Kanjeng Nabi dumugi tanah thayyibah, malaikat Jibril alaihi salam ngaturi Kanjeng Nabi, monggo Kanjeng Nabi mandap saantawis pinarak salat wonten panggenan kriki. Kanjeng Nabi mantun salat sunat kali rakaat, Kanjeng Nabi lajeng tanglet dateng malaikat Jibril. Niki pundi malaikat Jibril? Malaikat Jibril dawuh ngene iki tanah thayyibah. Panjenengan besok bakal pindah dateng daerah mriki sing sakniki diarani Madinatul Munawwarah. Mulane kula kali panjenengan masih ndonga Allahumma tawil umurana angsal, tapi ojo sampai kaya Fir'aun. Fir'aun diparingi panjang umur sampai 500 tahun. Lajeng ditanggeti liyane iku apa? Duun sewu malaikat Jibril, kula umur 500 tahun iku mpun sampai ketemper sakit. Jadi Raja Fir'aun sampai umur 500 tahun adem panas mawon mboten tahu, ngeluh mboten tahu. Tapi nek kula kali panjenengan dieman karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi dawuh huma yaumin ka ibadati sanatin. Wong mukmin muslim kapan diparingi adem panas sedina diparingi kebagusan kaya ibadah setahun. Mulane kula kali panjenengan nek kepengin akeh kebagusane, nek adem panas aja kesusu suntik. Nek sing hafal Quran roh. Fal yauma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayah. Wa inna katsiran minan nasi an ayatina laghafilun. Ketemu ning ngene iku. Nek dimaknani fal yauma ing dalem iki dina, dawuh Gusti Allah, Fir'aun nunajjika. Ingsun nyelametno awakmu bibadanika niku maknane istisna. Sing tak selamat nomong jasadmu, imanmu gak selamat, kasektenmu gak selamat, kerajaanmu gak selamat,
nyawamu gak selamat. Wal yauma nunajjika bi badanika. Maksudnya Gusti Allah litakuna liman khalfaka ayah. Wong-wong sak mburimu cek ngerti sejarah lakonmu sing kaya ngene. Aku kepethuk gedhong berlian. Gedhong berlian iku jerone jabone iki diwasna cengleh-cengleh. Nggo jero gedhong kuno ana wong gluntung kemulan sarung. Sikile ketok, sikile belu-belu. Aku takon nang malaikat Jibril. Niku sinten napa malaikat sanes? Napa niku Nabi Rasul sanes? Napa niku bangsane wali sanes? Niku tiyang biasa tonggone panjenengan Uwais Al-Qarni. Lah kok teng mriki nggih nyumanggaaken panjenengan sing saged manggi. Lah mboten enten lawangi diuluki salam langsung terbuka. Saestu. Diuluki salam assalamualaikum pintune buka. Anjeun Nabi rawuh. Uwais Al-Qarni diuluki salam kaget. Kok panjenengan teng mriki Kanjeng Nabi? Iya. Aku mrene iki diutus karo Gusti Allah Isra lan Mi'raj. Awakmu kok nggo kene? Ngriki niki pundi Kanjeng Rasul? Iki nisore langit nomor 7. Kula mboten mangertos. Dadi tiyang niku diparingi derajat sirri kaya ngoten iki mboten ngertos. Lah kok gak ngerti? Niki Kanjeng Nabi, sikil kula tasik belu-belu dereng isuh. Kula niki mantun ngliwetaken tiang sepuh. Mak bapak mantun nedha, kula ndamelaken teh, kula rumangsa payah, kula niki nek istirahat teng ngriki niki. Umar, iku keistimewaan sing nomor siji. Nomor loro, Uwais Al-Qarni iku apa? Kok belu-belu, gulu-gulu, rambute madul-madul. Kon kudu ngerti. Cingklakane Uwais Al-Qarni iki wetenge niku ana kaya stempel. Tapi cingklakan sing ana stempele kaya ngono iku rembese lenga kasturi. Dadi nek dudusi wangine ilang, nek gak adus gandane tambah harum. Sami kali kula jenengan nggih ngene. Nek gak adus tambah seger ngene kene. Terus sing nomor 3 Umar, awakmu moro nang gone Uwais Al-Qarni. Saiki wonge manggon nenggo pasar dina-dina nyapone pasar tanpa dibayar. Iku Uwais Al-Qarni polahane tak takoni. Awakmu diparingi derajat karo Gusti Allah kaya ngono lakonmu apa? Kanjeng Rasul, setunggal. Urip kula niki kula damel ngabukti nang Gusti Allah. Kula damel ngedoi larangane Gusti Allah. Kaping kalih, urip kula niki kula damel ngladeni perintah Rasulullah, ngedoi larangane Rasulullah. Nomor 3, urip kula niki kula damel ngladeni wong tua loro, ngedoi larangane wong tua loro. Terus tak kandhani, telung perkara iku wis apik tapi kurang sampurna. Terus pundi Kanjeng Rasul, kon kudu gelem ngladeni masyarakat. Terus pundi sing kula tindakaken? Ya gak ono maneh ya ndelok wujude awakmu, ndelok kepinteranmu, dadi apa-apa gak iso, dadi kon kudu ben esuk nang pasar mrono nyapone pasar. Larahane ada ono keranjang buah nang panggonan sing tertentu. Wong sing nyambut gawe nggo pasar iku atine cek seneng kabeh.
Dadi ngladeni dateng Gusti Allah tok mboten oleh, ngladeni dateng Kanjeng Nabi tok mboten oleh, ngladeni wong tua loro tok mboten oleh, kudu ngladeni karo masyarakat. Sekawan. Nek ngono sampurna lakonmu. Wis saiki budal nggih. Budal sahabat Umar bin Khattab wong bijaksana. Gak angger wong nyuwun larahan iku Pak Uwes. Nih. Kepanggih wong nyuwun larahan teko kadoan diwasaken cingklane, ana stempele apa ora? Masih ana stempele durung barang menteri Pak Uwes, iya nek gak dipake borok. Diketing kali sahabat Umar. Bareng gandane nyoto arum diparani. Wes nggih Mas Umar lan apa? Kula nedhi bagian kesaenan teng sampean. Tegese larahan iki dibuat ten pundi gentenan nang golek larahan iki. Eling-eling didhawuhi Kanjeng Nabi napa? Ngeramut masyarakat. Mumpun Mas Umar, pentalah kula nedhi bagian ten sampean, dibuat ten pundi kula enten perlu nang sampean. Bareng pun kaya ngoten tibake panggonane Uwes Al-Qarani niku godhonge kurma disendhek-sendhekaken ten pagere pasar ten ngandhap niku sing dinggone niki Mas Umar panggenan kula enten perlu napa nyeten Pak Uwes Al-Qarani nggih keistimewaan panjenengan sing didhawuhaken Kanjeng Nabi dhateng kula niku pun jelas mulan kula niki wis biasa Mas Umar, terus terang kula mboten gadah keistimewaan napa-napa menungso sak donya sing diparingi keistimewaan karo Gusti Allah namung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula mboten gadah keistimewaan napa-napa, Mas Umar. Nggih cuma mawon kula didhawuhi Kanjeng Nabi. Wes di samping awakmu wis dime keistimewaan karo Gusti Allah, telung perkara lakonono. Gini iki sing kula atos-atos. Siji, kon kepethuk sapa? Kepethuk wong sing ya apa? Nggo endi panggonane? Temen kon aja kathik duwe salah sangka. Ojo katik duwe suudzon ngerti ya sapa sing kepethuk kon niku dulurmu dhewe. Siji nomor loro nek kancamu dulurmu oleh kenikmatan tapi durung maca alhamdulillah kon sing gak melok oleh kenikmatan kon age-age maca alhamdulillah. Alhamdulillah niki nggih angel. Ana tangga bangun omah alhamdulillah aku ket pian ga iso bangun ya katuman. Nih, ana tangga tuku mobil alhamdulillah. Ya Allah. Nih. Dadi nek ana dulurmu oleh kenikmatan, dulurmu durung maca alhamdulillah. Kon age-age maca alhamdulillah. Sing gak enak niku wong lanang. Ana arek wedok ayu dilamar gak gelem dapat dirapi tanggane gelem. Gak iso maca alhamdulillah. Sing terakhir Kanjeng Nabi dawuh. Wes Mas Umar Kanjeng Nabi ngendika kancamu dulurmu kapan ana onok sing kena musibah kon wajib berduka cita niki wangel niki kula wong pikir moro nang tangga dulur sugih ndelek utangan gak diutangi dipethotoki digremengi ati mesti lara. Dadak sing metoto ing gremengi kan telung dina keperampokan ricik ya napa kira-kira.
mosok muni jonger tadi sing terakhir niki kula kali panjenengan donga-donga kepethuk sapa ae nggo endi kapan nae temen ojo sampe salah sangka ojo sampe suudzon kabeh iku dulure dhewe. Nomor kalih kula kali panjenengan semerep dulur-dulur ketoke bahagia. Senajan sing oleh bahagia niku durung maca alhamdulillah, kula kali panjenengan ayo maca alhamdulillahirabbil alamin.